Nina Popo, oh Nina Popo, Popo Popo Popo, Nina Popo, oh Nina Popo, Popo Popo Popo. Bakule kopi teko. Poin. Poin. Nah, poin ini lho. Nah. Mantap. Macang keri. Nah, kopi kene. Sedang. Nih, kene. Wayahe. Angko kan muring-muring. Ngopi sih. Lah meneh kok tak bel ayo bidare. Sing kopi. Yo. Lah kok wis munggah? Bar tak video. Iya, poin kedua. Poin kedua. Ah. Halo, Bos. Halo, halo. Thank you.
wong tua kowe ngopo? Hah? Oh, boleh apa neng kono? Eh, mat. Wes ndandut. Poin. Ana ya, enggak wah. Mak Cemat, geret lagi. Rasa ding. Langsung wae. Angkat wae, ndut. Wani. Ketok kaya ngono dek le. Mudu-mudu ora nek jeruk. Tok. Gede kok bocah sing asal kata. Mas Mbah. Mbah. Iya, Mbah Jenggot main. Poinnya mana Mbah Jenggot? Iya. Alah. Klik-klik. Bang. Wah, orang kagian. Ini lagi ledos mania. Piye Pak? Rapo apa Pak? Ya, luput bosku. Ini ikannya Mbah Jenggot. Nah, itu lagi. Nah, kena. Kena itu. Eh, kau neng gua aku redot mu guaan dan dia pisir. Baru tengah meter lo, baru pucuan lo mu. Luput lagi. Ya kita tunggu Mbah Jenggot. Di situ ada beban nih Mbah Jenggot. Enggak, beda Mbah Jenggot. Tenang aja, Mbah Jenggot sudah dapat poin. Selamat sore. Iya. Mulai ngapa? Bang, jangan nyanyi, San. Mi fa sol la si do re mi fa kowe do mulih ki ngopo re mi fa sol la si do iki do yo do re mi fa sol la si do re mi fa sol la si do. Ucapan terakhir, Mbah. Eh?
Halo guys. Yuk. Gimana guys? Sing sabar guys. Ojol. Sabar. Jangan panik. Tahan panas. Tahan apa ya? Tahan apa? Luwe. Wong nek bolange aja wedi luwe. Enake krokot yo nek polu yo krokoten. Iki maksude, guys. Iki lo, guys. Iki dudun. Oke, salam terakhir, Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.